Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berkunjung ke desa apa Pak nih? Tirtomoyo, Pak. Nah, teng desa Tirtomoyo, Dusun Cakalan. Berkunjung ke kandang sapi simental punya Pak Jumain. Pripun kabare Pak Ju? Woi, saya mawon, Pak. Sampai kangen aku, pirang ubetan ora parani. Rumah sekolah lah pun supe, Pak. Nih, Pak. Ya setengah Ngoten. Nggih, nggih. Pak Jum, sakniki umur pinten niku? Pedete niku. Umur 8 bulan, Pak. 8 bulan. Nggih. Kalau 8 bulan itu pun wonten regine. Nggih, Pak. Ndek awis pinten? Kali welas. Nggih. Nggih. Oh, dereng masuk nggih. Dereng, Pak, tasik wonten anune. Bakal sik mekar to, Nggih. Pak. Eman, Pak, kula, Pak. Lah, Tasian, nggih. terus dia lepas susu itu umur berapa Pak Jum waktu itu? 5 bulan. 5 bulan lepas susu, udah bisa makan sendiri, Iya. berkembang segemuk ini. Nggih. Nah, setelah dia lepas susu itu, induknya dikawinkan lagi. Sudah, Pak. Sampun. Oh, ini sudah ada isinya enggak? Sudah. 7 bulan. Setelah lepas susu dapat berapa bulan sampean kawinkan? Belum lepas susu, Heeh. minta IB. Oh, IB. Nggih, anu. Langsung suntik. Langsung suntik. Niku bibitan apa Pak sing sampean lebetaken waktu niku? Bibitan limusin. Oh, bibitan Nggih, limusin. limusin. Niki umpami manak PO nggih tasik kiatan wadeng Iya, apa? nggih, nggih. Oh. Nggih. Ewet ta Pak pados bibitan PO? PO niku hebat, Pak. Pados teng mriku lho, Pak, teng Kebumen. Oh, PO niku. Nggih. Niku, Pak. Tak bibit blater niku nggih wangel lah Pak Dik. Bebet blater malah paling angel, Pak. Oh, kayake pun Niku. mboten enten nggih. Pun mboten wonten lah, mboten pesen, Pak. Oh. Paling jane paling istimewaan sapi blater Rambon niku, Pak. Jane paling istimewa, Pak. Rambon Jawi napa Rambon? Rambon Jawi nggih istimewa. Rambon Sumbawa. Rambon Sumbawa nggih istimewa. Kados gadane Cak Saiul niku lak singen bapak kula kados Abang-abang niku. nggih kados Lek Cak Sairul niku Rambon Jawi. niku Rambon Kenongo, Pak, lak bapak Oh. kula Loh, oh, napa Pak kok diarani Rambon Kenongo? paling ageng. Oh. Lembu paling ageng. Tapi dhek indukane napa Rambon Kenongo niku? Rambon Jawi singen. Oh, sing sikil putih. Nggih. Oh. Ndek indukan ndek bebetaken Kalih Rambon Kenongo. Oh, dadi kados gadahe Cak Sairul niku bibite sapi Jawi. Sapi Jawi. Sing kasutan putih niku. Nggih. Terus dikawinaken kali Rambon Kenongo. Kenongo. Medale Nggih niku, Wah. Rambon Kenongo niku. Nah, tapi Rambon Kenongo niku asale dugi napa kali napa, Pak? Asale. Asal-asale Persilangane lak singen, Pak, turune miturut Mbah biyen. miturut bapak kula niku nggih blater niku, Pak. Oh, blater Jawi. Blater Jawi niku. Kalih napa? Biar keluar itu. Biar keluar Rambon Kenongo. Anu nggih blater Jawi kalih Kenongo niku, Pak, asline, Pak. Lak turune tiyang sepah. Lek Kenongo sing kados ngono wae, Pak. Nggih gadane Pak anu niku, Pak Saiul. Oh, gadahe Cak Sairul niku Nggih. Kenongo nggih. Blater Kenongo niku, Pak. Blater Kenongo. Nggih. Lak sing kados badane Pak Usman niku lak turune bapak kula singen Rambon. Rambon tok nggih. Sing sikile putih niku. Oh, sing alit niku ah. Alit niku. Ah, sing Nggih. nembe niku. Nggih. Tiyang sepah kula singen remenane rumat niku, Pak. Oh. Blater Kenongo niku, blater Kenongo, blater Rambon. Oh, sampean sakjane nggih remen niku. Remen, Pak, pun mboten wonten bibite. Oh, winginane Cak anu, sinten Pak Sanari Angsal. Nggih, nggih. Bibit niku sekecone napa le, Pak? Serabutan damel teng Sabin nggih. Saged. Saged
damel teng Tegil. Tegil nggih saged. Nah, Lak kadan kula niki damel teng Saben nggih. kecobokan nggih. Mboten saged nglampah, Pak. Mboten. Mane saya niku kula tangleti. Ya ul sampean kok seneng abang-abang ini ya ul. Nggih, Pak, ageng-ageng gen damel di Tegal tok, teng Saben mek kecobokan tok Cobokan, boten Pak. Lak lampah. kadan Cak Saiul paling remen kula singen, Pak. Mriko wonten isine apa tas ya? Wonten. Napa, Wonten. Pak? Sing Nggih pancet wonten. napa? Nggih. Tapi pun ageng napa? Pun ageng Perkembangannya rada pripun? abeng ageng. Oh. Nah, ini simentalnya ini. Nah, lek anake niki tasik mlebet simental nggih, Pak. Nggih. Simental murni nggih. Nggih semental murni, Pak. Nggih, tasik wungkul lah Nggih, simental. nggih. Nah, lek indukane niku, Pak. Indukane niku mlebet napa niku? Nggih jenise? semental, Pak. Nak jenise waune bibite anu ibuke singen Limosin. limosin. Nah, lek ndonga abrite kan abrit limosin. Nggih limosin. Tapi ndas-ndasane malah ageng dados simental, Pak. Semental nggih. nggih. Tapi lek bodine niku nderek napa, Pak niku? Bodine rumah kula nderek limosin, Pak. Rumah kula lak bodi Oh, agenge nderek. Oh, simental kali limosin lek asli niku ageng pundi, Pak? agengan limosin, Pak. Oh, agengan Nggih. limosin nggih. Oh. Lak semental sing ageng ya ageng, Pak. Oh, ngoten. Nggih, mek lak semental cirine sirah niku wonten petake, Pak. Kados niki. Nggih. Oh. Lah lek niku wonten simentale kwedhi niku. Lek Nggih. limosin murni lah abrit apa Abrit, nggih, abrit. Abrit nggih kados ngoten coklat ta mlebune Nggih, coklat, sanes nggih. abrit ta niku. Nggih. Nah, lek niki anake umur pinten, Mak? Niki sakniki umur 17 bulan, Pak niki. Umpami dinyang ngono lemu kados ngeten iki mlebet pinten, Mak? Lek sakniki. Kalau wingi ndek awis 22, Pak. 22 ampunan. Oh. Niki tasih saged ageng malih, Pak. Tasik ageng malih nggih. Mentok dukure sak pinten, Pak, bakale niki? Lek Nggih. ira-irae jenengan Ibu ini kirang dhuwur, Pak. kirang dhuwur soalé jantan Nggih, jantan. Oh. Saged sak kayu niki, Pak? Mboten saged lak sak monten. Sak pangisore paling. Lak sae niki sak kayu Tali? niki saged. Oh, sak kayu sing dhuwur niku Nggih, saged. saged. Oh, bakale nggih. Nggih, nate kula ngadah sak monten. Niki lek mentok, Pak, sampai powel ngoten. Powel niku paling wis dukur nggih. Nggih niku. Niku pajeng pinten, Pak? Bakale Ukuran. umpama powel. Lak niku ukuran pajengan nggih. Ira-irane sing Nggih. duwe lho ya. Kira-kirane sing duwe 44, Pak. Saged nggih, Saged. empat-empat. Nggih. Soale niki kadose tasik murni, Pak nggih. Nggih. Nek Nggih. delok das-dasan wungkule niku lho. Nggih. Nah, niku mbokne pun meteng. Hamil 2 bulan, Pak, punan, Pak. 2 bulan sakmono, Pak nggih. Nggih. Oh. Pun hamil 2 bulan. Memang ageng, Pak, sapi niki nggih. Nggih, rada ageng. Pak lek mbokne niki beto metengan ngeten niku. Awis napa mboten regine? Lek Lek meteng ngeten niku. lek damel tiang butuh nggih awis, Pak. lek tiang Sampai boto. pinten Pak ira-irane sing duwe? Ira-irane nggih sekitar sakniki nggih 25 antarane 23, Pak. Oh. Niku. Nah, Pak Jum ngomong-ngomong sapi niki lak pun kathah ngasuhe nih. Nggih. Lak pun ngwaleman iki wis Nggih. di omah tok. Nggih. Ngoten niku mungkin lek didamel melantir napa brojol ngoten niku mboten kaget ta, Pak? Nggih asline lek tasik berangkate ngoten kados-kados mboten anu, Purun. Pak. Mboten napa niku? Mboten purun kalem. Bulan terus, Pak. Tapi asal 2 jam ngoten nggih. Mulai Mulai mengkak-mengkok, Pak. Nggih. mengkat-mengkat Nggih, lek tasik wonten dalan koyok-koyoke mboten purun. kaya iya Iya ya. mungkin balik pulih normal kaya sapi pekerja ngoten niku digawe ping pinten didamel ping pinten Ping kalih mawon pun. oh 2 kali aja Nggih. udah kembali ke 2 performa kali. awalnya Nggih, ya. nggih, Pak. Kalau ini yang ngajari siapa Pak dulu induknya Itu, Pak, depan. oh ini ajarannya itu Ya. oh, berarti Kan- tua itu apa Ini kan adiknya, Pak. Itu kakaknya. oh ngoten Nggih. ini gimana berapa kali 3, Pak. yang kakaknya Nggih 3. oh Sami-sami. ini nanti gandengan ya ya. gandengannya Nggih, ya nggih. kapan Pak Jum tampil di lapangan ini? Tampil di lapangan insyaallah 1 bulan lagi, Pak. Ngoten lah. Nggih. Kabar-kabar lho Pak Jum. Oh, nggih. Oke.
Nggih. Matur nuwun Pak Jum nggih. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyora video kita kali ini bersama Pak Jumain di Desa Tirtomoyo, Dusun Cakalan. Nah, saya akhiri Allahumma biq ila wa mudharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.